Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Ya, jadi hari ini aku ngejak Mbak Neneng mangan bakso. Terus tiba-tiba Parni ngerti aku, langsung disamperin aku. Atau Parni itu kelihatan cemburu, aku juga ngerti kok langsung diparing langsung di aku. Neng bakul bakso atau morobos kayak gitu. Oh gak, awake dhewe iki awake dhewe rene iki lho. Kok ora langsung diparani Mbak Parni ki piye to? Ya, masa mambu ya? Kok langsung dia langsung cemburu ya? Kira-kira mambu apa piye kok ada? Ya gak wingi kok ngerti aku kondi apa we aku ngerti goncengan karo Mbak Neneng ki apa langsung awakmu langsung godak. Jujur ae. Kok gak nyapa guyu jujur? Enggak, Mas. Loh. Ya, berarti tadi tahu tadi. Udah, Mbak, aku gak cemburu sampai Mas Tommy juga. Aku kan ruku sampean nggone doyok to, Mas. Kapan yang mengguni doyo? Mau to nggone doyok kan iso to. Kok tiba-tiba ki aku kok Iki mau to. piye? Aku mau tenang bedino nang kene. Ya, Mas nang kene bedino. Nggih. Oh. Kok iso ning kene dingi ora ning kene to wae? Ya aku iki yo rene kok. Mosok iki lho. Aku bedino yo ora kowe Ki enggak soalnya aku Berarti mendina roh ki berarti mengikuti keseharianmu toh. aku gak ngerti lagi ikuti gak ngerti selama ini aku biasa-biasa aja Dah. kok iso kok ngerti aku Nek jote goncengan mendina roh kowe ngidul, terus roh kowe ning ndi nguni doyo. Aku bedino yo moro nang kene. Dah. lho iya marane ning kene ngerti aku ngerti aku lho tapi kok awakmu kok ning gori pas aku karo cewek karo neneng kok kowe langsung mbok samperi kok ngene terus nesu lho Wong piye aku ki lho yo pas rene njaluk duwe. Aku gak seneng coro kowe nang kene. oh gak sengaja ngerti aku ya Aku ki gak ero kowe Tapi nek kira- kowe iki tenan aku gak ero. Yakin. ya langsung mlebu langsung lungguh ya Allah kaget aku. Ya Allah ya Rob. Dah, iya. Tiba-tiba Tiba-tiba ki kok iso langsung ngono kuwi lho. mak seluntup ngono. Tiba-tiba. Aku jan gak ngerti ngelak awe langsung ning kene. Aku mau. Bendino ki rene terus botokan kowe gon koyo kuwi tok jane aku. Ngono tak iki kowe gak jujur we. Kok jujur. Iya, soalnya aku karo Neneng kok roro we rene berarti wis mbok tutne berarti. Kok jujur. Heeh. Tadi sebelum dari sini di mana? Kok nang iki nang. Neng ngomong. Kok nang omah. Lho kok langsung rene iki lho. Nang omah aku jane. Kok nang iki. Gak ning ndi ya. Aku jane kok karo kowe. Oh no. Piye? Menurutmu piye? Piye? Aku yo jublek. Yo wis gak apa-apa wis ketemu. Dadi wis ketemu bojo loro ki nge wis sitoke nesu, sing sitoke takon sabar. Neng sabar ae, wis gak usah dianu, wis penting awake dhewe iki enjoy ae, pokoke sabar ae. Iya, sing penting awake dhewe mengalah satu sama lain. Kono arep ngomong piye gak apa-apa, sing penting awake dhewe yo diramut lah. Dijadikan istri Mas Tommy mau. Kok Cek mikir ya, Tom. lo. Terus piye? Kok iso? Jika dijadikan istri mau ki lho. Aduh. Anu Mbak, umpama mau mahare apa? Mahal. Heeh, Mas kawene. Karo Mas Tommy. Ya Allah. Mas, nek Mas Tommy kuwate apa ya? Kira-kira apa, Tom? Aku Ya, karo mbok Mas aku. Tommy ae. Aduh, karo Mas Tommy ae Aku ki. kan Piye maksa ki? Piye menurutmu? Lah ya piye? Jawabannya piye iki? Iki ya ora iso jawab piye lah langsung. Kira-kira gak nggih mahar yo gelem. Lho juga toh. harus mahal tuh. Oh, berarti ngono ya. Dan nek kira-kira Mas Tommy duwe-duwe. Heeh, gak iso tuku mas kawin. Piye? Wis karo Mas Tommy wis. Derek lho. Apa ya? Derek kowe Tom piye Tom? Lah karek aku pemau. Yuk kamerane didepno. Yo, wis adem cara lah menurutku neng carane. Piye? Wis Mbak Parni iki wis pasrah. Wis apa ae ae sambil awake dhewe ngene mari kalem ya kalem.
Bosok pembuka aja kayak gini. Malah marni karo neneng malah keliling-kelilian iki lho salah gendut lho. Sing sabar to sing sabar. Mbak, aku karo Tommy. Nggak mau Tommy. Iya, aku iya. Berarti sewaktu-waktu iya ya. Iya. Ya Allah lor. Iya ijo lho Tom. Lah, Mbak. Aduh hujan nek piye iki. Ruko Tommy tuh ngene doyo to, Mbak. Lah, Ya ini lor. Ya, Tapi yang jelas ya pomo yang jelas wong guru kita tetap yo setia. Dia pemene tajak mangan bakso walaupun iki kur cuma bertiga makan bakso bertiga iki kur cuma 38.000 sudah cukup. akur ya. Akur. Walaupun tajak mangan aku ra duwe-duwene sakmene mangan bakso yo wis cukup sakmono, Bos. Karo kuwi nang konter mau aku kan arep nyeluk kuwi jan. Ning counter barang. Arep nyeluk aku. Lah nyapa kok ora mbok celuk? Lah, Gak apa-apa. jane diceluk Mas Tommy ngono. Mas, aku mah tak celuk Mas Tommy. Kok malah geger ning bakul bakso ini ya. Mas, nak saumpamane Mas Tommy iki apa Mbak? Nikah. Heeh. Marung bon aku sawaya-waya. Wis njaluk izin ngono. Berarti oke ya? Oke. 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 Iki lho, dadi wis dibukane lawang Tom karo Mbak Parni. Berarti kok dibukane lawang ki arep endi to? Lho, kan wis ngomong Mbak Parni ki nek sak wayah-wayah kowe datang melamar, dhek oke ngono lho. Soalnya buka pintu hatinya ngono Wong ya. kok sok kowe iki lho nek maro ning omah, wonge oke ngono kok. sok. Ngono ya. Ngono ya. Iya. Oh. Jadi tinggal izin ke orang tuanya. Piye? Lah ya sik, yo ngenteni Kok gak ora usah perlu gitu? kesusu kan. Heeh. Kita butuh proses semua Kawane itu. cuti Jek. Kawannya tutup sampai rong sasi mau bisa. Kok Aku- suwi men to, Tom? Yo suwi lah libur e. Ngono ya. Ngel kawaki ning libure. Dan iku dadak pindah. Pindah paling gak ning gitu, pindah Kantore edak. ngerti. Iki lho. Kok guyu ae apa bahagia ngono piye to? Inget itu Neng. Ayo, piye? Iki lho malah udan iki lho. Dan Nah, ya. Gerimis melanda. Gerimis melanda ya. Ora. Pengko terus bariki arep nggo ndi? kanan dindi. Gak mungkin. Malah digo rebutan. Cok. Mungkin kalau arep nanti toh. Lah yo ning ndi? Kanan dindi. Biasane habis dari sini pulang. Iya. Mulai no. Nah, iki lho lor. Nah. Iki guys, iki lho wis koyo ngene iki lho duluan to wong iki lho. Piye? Iki wis terang, biar mulai to. Saya jalur tuh. Lah wis tak wae lho duit iki wis diwehi wong ke wis tak wae. Kok cek kurang lho. Iya mau iku lan jalur tuh iku wis mau. Lho, Ya arep mbok beli apa? Kau apa? buku tuku apa arep? Ya yo. Kan butuh apa? Gelange ya wis banyak. Aku Wes. lo malah gak pakai Oh iki lho apa-apa. malah ra ndek gelang. Aku lo gak pakai apa-apa. lho. Wong gelang wis koyo Gak ngono punya lho. kalung ngene. Ya iki ta ora duwe kalung, kowe kan kalungmu akeh, gelangmu akeh. Kowe arep nggo apa sak menembane? Ini nek beli ning ndi Mbak Pak? Apain? Aku kok belum tahu tuh tokone. Oh, Alfain gandu ya? Oh, gandu neng. Belum tahu Orang ngerti ya? Enggak sing pas sampean orang aku kan. Berarti ada ya jualan di kalung iya ada. Eneng, dadi komplit. Aku tumbasnya ya Mas Tom. Ya sampe tak tukone. Tetapi engkau malih kurang. Nah, kowe Enggak. lah kira-kira malih ora to? Enggak ya? Malih apa baju hitam apa piye?
Kok jajal aku tukokne ngono ya. Nggih, nah. Lur, jajal lho. Sus, mbah piye iki pokoke yes. Nah, jadi ngono lur ya vlog hari ini. Jadi jangan lupa di like, di subscribe teman-teman. Jadi ini ceritane yo wingi pokoke. Oh, iso koyo ngono. Sopo to ora kena topo. Kompeni kilo sembuh lho Pak. Kasih kalau lagi jadi akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.